Kok kono ora enek iso. Pirang dina aku ora mbok paringi diparingi opo mas coba ngomong walah nyuwun kuwi lho Dik mosok ora ngerti Dik aja bulet wae gendang ayo Dik mlebu kamar kene wong sing repot kok wis dijak mlebu kamar wis to ayo Dik aku wis ora kuat aja lali jamu buat nyambut gawe jamu buat ngangkat kowe sayang ingin kaya sing piye ingin model sing piye aku manut wae kok mlumah murat iki lho boyo aku gaju picetono oh alah jebule pijet to mas tak kira njaluk kuwi ah pijet lho tok kuwi ae ayo saiki wis ning kamar aku kendang tak mapan aja lali jamune jamu buat nyambut gawe jamu buat ngangkat kowe sayang ingin kaya sing piye ingin model sing piye aku manut wae sangko mburi aku manut sangko ngarep aku manut sayang ngomong apa to Dik kok ngarep mburi iki lho boyo aku gaju picetono iki lho boyo aku gaju picetono